Prakencong Pak Pong Buk bolong kali cedhe ngetani lini. Adi Guru wonten dawuh Kakang Narada. Pripun panjenengan kok ngaten niku pripun? Wah. Menawi paduka badhe misahake katresnane Janaka lan Dresanala, ateges wonten paribasan idu dinilat malih. Si Janaka lan Dresanala Daud, Janaka lan Dresanala rabi menika awit saking perintah paduka. Mangka kula sampun mireng pekabaran yen to sakmenika Dresanala sampun ngandhut jejabang bayi. Wa ing katresnan antarane Janaka lan Dresanala. Lah kok sakmenika badhe paduka pisahaken katresnane Janaka lan Dresanala menika ngangge nalar ingkang pundi ngagem dasar kang sarta wewaton menapa? Kakang Narada, sedaya prenatan menika kula ingkang damel. Menawi wonten awonipun kahyangan sanes Kakang Narada ingkang dados parantutuwan, nanging mesti ulun ingkang tinempuan. Mila sedaya kedah sakpakon ulun boten kenging badal dawuh ulun. Loh, ning ya aja ngono ta. Kula ngertos pangwasa tunggal punika wonten asta paduka. Ning Adi Guru kudu eling. Paduka ndapuk para dewa dados nayaka menika kadawan menapa? Menapa namung kadawan ngamini tumindak paduka ingkang sewenang-wenang menika? Kula dados mantri muka menika kejawi mbiyantu jejiban paduka. Kula inggih kadhawuhan ngemutaken bilih paduka menika kesupen. Kinen ngleresaken menawi paduka tumindak lepat. Kakang Narada, Dewa Serani menika putra ulun. Napa kula klentu menawi kula nglabuhi marang anak? Loh, ora kleru, nglabuhi nyang anak kok kleru iki piye to? Kenging menapa Kakang Narada nyentulani pikajeng ulun? Kedahipun Kakang Narada imut wonten tetembungan anak polah bapa kepradah. Wong tuwa kena mradahi nyang polahe anak, ning didelok dhisik polahe mau kaya kepiye? Yen polahe ngarumke jenenge wong tuwa wajib mradahi. Nek polahe anak gawe kucem saged netelke jabatane wong tuwa ya kudu dielingke to. Mboten namung kok diuja mawon niku mboten Adi Guru. Wis akeh kedadean. Wong tuwa tetel pangkate ilang jabatane merosot derajate banger jenenge mung sabab nglabuhi anak sing ora bener tumindake. Paduka kedahimut Adi Guru dados ratu ning para dewa, tumindakipun kedah adil Adi Guru. Tumindakipun kedah adil. Sedaya kedah dipun penggalih. Lekas paduka menika lepat awit badhe misahke tiyang jejodohan mung nuruti karepe anak lan bojo. Bathara Guru ratu ning dewa. Paring dawuh mboten kenging wola-wali. Menawi Kakang Narada mboten sarujuk kalian pikajeng ulun, Kakang Narada saged ninggalaken kayangan. Welah dalah. Coco montap lerkina tap duko yaya sinipi Jojo bang nawingo-wingo wengis kemejot padoneng lati Adi Guru, paduka kedah imut. Hukum wonten alam donya menika wonten cacah sekawan. Hukum wonten alam donya menika wonten cacah sekawan. Siji hukum adat, loro hukum kodrat, telu hukum negara, ingkang pungkasan papat menika hukum karma utawi hukum dharma. Hukum adat, ana desa nganake syukuran syarate kudu mujuti sesaji ingkung kebo. Gandeng desa kono ora kuat tuku kebo, kena disiasati, kena diseranani, tuntut gedang disikili papat, diwenehi sungu, niku pun muni kebo, danyange ya ora kenyih. Niku ingkang denarani hukum adat. Ingkang angka kalih menika hukum kodrat. Srengenge niku panas.
ning kena disranani, kena disiasati gawe capil, gawe payung lan sak panunggalane. Ingkang angka 3, kaping 3 hukum negara niki nggih kena disranani. Watone duwe duit akeh, duwe derajat kang sarta pangkat. Hukum niku kena dienggak-enggoke sakarepe blenduke wetenge dhewe. Nanging ingkang pungkasan, hukum karma utawi hukum dharma menika hukumipun tumindak. Sapa nandur bakal ngunduh, utang bakal nyaur nyilih balekake sing gawe bakal nganggo. Ing atase Narada mung ngrekoso mikir beteke mung mikirake lah kok ngetoke siunge dupeh lagi dadi panguwasa. Panguwasa kinarya gada. Narada mboten gumun, Narada mboten gumun. Pedah apa aku ning Kayangan Suralaya? Kayangan hawane panas, nunggak waru, Narada ora melu-melu. Dadi atur-atur miturut anut sumarah mring Gusti. Dene Sidi mangutama panenda ing praja adil bejo dadi bandara. Rinarepan mring pro abdi matur nuwun Bu Kulun, paduka sampun minangkani kula. Nuruti karepe Durga, nuruti karepe anak nunggipun Dewa Srani anggenipun megatne misahne Janaka lan Dresanala nganti direwangi nundung Bathara Narada nganti diwangi Narada metu saka rombongane dewa. Paduka tambah ganteng, matur nuwun Bu Kulun. Iya Durga sama-sama. Lah banjur menika ngaten. Wonten salebeting ati kula taksih mboten percaya. Durga isih ora percaya apa bener-bener Bathara Brahma tegel tega misahke katresnane anake kelawan si Panengah Pandhawa Raden Arjuna ya Janaka. Banjur karepe Durga, kula ingkang badhe ndombani lakunipun Bathara Brahma ingkang baku kewajiban paduka Bathara Guru sampun paripurna. Jejiban paduka sampun pundhak. Inggih menika paring dawuh paring perintah dumateng Brahma kinen megatne katresnane Janaka lan Dresanala. Babagan salajengipun kula ingkang badhe maeka, kula ingkang badhe ngreka daya. Kula dombani saking katebian apa pancen bener-bener Brahma wani mentala misahke katresnane Dresanala lan Janaka. Menawi bener-bener saged misahke Dresanala lan Janaka, ateges Bathara Brahma pancen ngestu padha dawuh padukane. Menawi boten tega, tegesipun Bathara Brahma mbantah utawi mbadal dawuh pangandika paduka Hyang Adipu Kulun. Iya. Duga-duga ginawa ati-ati aja nganti keri. Muga-muga kasembadan kang jinangka gegayuhane Dewa Srani anggone bakal dedhaupan karo widodari swarga Dawana Sidresanala. Kula nyuwun pamit Tu Kulun. Iya, sing ati-ati Durga. Gandanya sekar keadun. Kembang manut Esko arum Merayat ayatan kasih Kusuk
Dresana Janaka. Sino karta mrehtar tamtu tamtuning utama titi tetep dadi pangubaning wadya tentreming ati tamtu kena dinulata diasilir wulan dadari pancene bener ujare para sarjana ingkang sujaning budi yen wis wahyaning mangsa kala manungsa kapentok rong pilihan ya kuwi milih antaraning siji ing antaraning katresnan utawa kewajiban. Yen Bathara Brama ngeboti katresnan, tegese aku iki mengko ora bakal tega misahke Janaka lan Dresanala kang ateges aku mbantah perintah dawuh pangandikane panguwasa tunggal kahyangan. Nanging yen aku ngeboti kewajiban, aku nampa dawuh saka Bathara Guru tegese aku kudu tega karo nasibe anak, tega karo nasibe calon putuku. Ya, yen aku mbantah kawan pukulan Bathara Guru, aku ora bisa nggambarke kaya ngapa to nasibe Bathara Brama wis cetha ngeglo kang tanpa warana. Iki mengko aku mesti bakal nampa siku denda saka kayangan Suralaya. Senadyan abot sanggane kaya wong mikul bumi, nanging bakale tetep tak lakoni. He Janaka Dresanala, aja kaget pun Rama sing teka, Nduk. Satantuk wahyuning Allah ya dumilah pangulah ilmu bangkit mikat ora mangugut menawi mboten sisip ing pamawas punika rawuhipun Kanjeng Rama pukulun Bathara Brama. Mboten langkung sembah pangabekti kula mawantu-wantu kunjuk Rama pukulun. Iya anakku Dresanala bocah ayu anak anongane ndita bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. Ndak tampa gawe bombonging rasa ora lewat pangestunipun Rama Tampanana ya Nduk Dresanala. Nuwun inggih Kanjeng Rama pukulun. Paring pangestu paduka sampun kula tampi asta kekalih kula pundi mugi saged andayanana dumateng kasantosan. Duh Rama pukulun sak rawuh paduka wonten ing kayangan swarga dahana.
Ingkang putra panengah Pandhawa ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti. Iya Janaka bocah bagus bocah jentara. Wis ndak tampa gawe bombong ing pikir ora liwat pangestune wong tuwa ditampani ya nang Arjuna Janaka Kuntadi Naga Mahabau. Nun inggih sampun kula tampi ngasta kekalih kacencang ing rikmu mugi handayanana jejimat. Ya. Saiki aku arep takon pun Rama wis kelakon sembodo teka ning kayangan swarga dahana kene. Aku arep takon karo kowe. Mantuku bocah bagus Janaka mara coba wangsulana aja kok tambahi aja kok kurang ya nang wonten menapa to Rama Pukulun kok semunipun wonten perkawis wis kowe ora usah melu-melu kowe wong wadon iki pitakonku marang Janaka dudu pitakonku marang kowe Dresanala Janaka kula wonten dawuh Duh Rama Pukulun Janaka mapan ning kayangan swarga dahana urip bebrayan karo anakku Dresanala apa pancene Arjuna wis pancen tresna lair tumusing batin karo anakku Dresanala mara gage wangsulana cah bagus Duh Kanjeng Rama kabeng kaojojo jinubuka jejantung kula tresna kalian kang putra Dresanala kula tresna lair trusing batin kowe tresna tenan lho inggih lakar kados mekaten banjur anggonmu omah-omah karo anakku Dresanala wiwit rabi nganti tekan dina sakmengko jarene kowe wis pinaringan kanugrahan dening Gusti ingkang Maha Wikan wujuding putra utawa jejabang bayi kang wis ana sajroning kandhutane bojomu Dresanala umure wis pirang wulan menawi mboten klentu sampun Sabta Candra utawi 7 wulan rikalenggahan sakmangki Duh Rama Pukulun aku arep takon meneh marang sira Permadi lho inggih tanglet babakan menapa jeneng kita Arjuna mapan ning kayangan swarga dahana kiyi aku wis mbok anggep papamu paduka punika mboten kula anggep sampun mara sepah kula piyambak namung paduka inggih kula anggep kadidene bapak kula piyambak utawi Sudarma kula piyambak kewajibane anak marang Sudarma apa Arjuna nun inggih mboten sanes namung bangun miturut dawuh perintahipun Sudarma yen aku kandha ngalor Janaka inggih badhe ngaler yen Bathara Brama kandha ngidul Arjuna inggih badhe ngidul yen aku perintah marang jeneng kita Arjuna yen aku perintah marang jeneng kita Arjuna kon jegur ana samudra kidul apa bener-bener jeneng sira Arjuna arep nglakoni perintah ulun mboten namung menawi paduka perintah Arjuna kinen jegur wonten ing samudra kidul senadyan paduka Kanjeng Rama Bathara Brama perintah dumateng Arjuna kinen mlebet wonten ing segara geni badhe kula lampahi Bagus Arjuna kandhane satriya muna pidha sabdaning ratu tumpindane ya kuwi temetesing drancang seta ingkang tumetes ora bisa den ilangi ora bisa den busak yen kandha iya ya iya yen kandha ora ya ora lati kang sarta pakarti kudu nyawiji kowe kudune ngerti tetembungan kuwi nuwun inggih lakar kasinggihan ya ucapmu tak sekseni ucapmu tak titeni yen pancen jeneng sira Arjuna bakal ngestokake apa sing dadi perintahku perintah apa wae nganti bebasaning jegur ana segara geni bakal mbok lakoni ing ripalungguhan iki Sudarmamu aku Bathara Brama antuk perintah saka Pangwasa Tunggal kayangan Bathara Guru dina iki uga Janaka pegat katresnan kang sarta Dresanala lan jeneng kita Arjuna kudu ngalih saka kayangan swarga dahana oh Pangeran weh Dresanala mandek Dresanala Pangeran
Ora sambok tangisi ya, Nduk. Ora sambok tangisi lukane si Arjuna. Mula wiwit biyen mula aku rasa rujuk yen kowe gegandengan karo Janaka. Janaka kuwi wong lanang sing irunge lorek. Aja mbok getuni lungane bojomu Janaka. Rama Pukulun, menapa paduka mboten mangertosi menawi kula sampun ngandhut wujudipun jejabang bayi. Aja kuwatir ya, Nduk. Saklungane Janaka ana wong lanang sing bakal nampa Dresanala apa anane. Ana wong lanang kang ora kalah bagus, ora kalah gagah tinimbang Janaka, dasare ya sugih bandha donya. Ora ana liya ya kuwi putra panguwasa tunggal kayangan jenenge Si Dewa Srani. Ya Si Dewa Srani mau kang bakal genteni lan gelem nampani sak utuhe marang jiwa ragane Dresanala. Luwih becik kula entengaken pejah kula Rama Pukulun. Mantuku tresna kuwi jalaran saka kulina. Angger kowe kulina ketemu karo Dewa Srani, angger kulina omong-omongan karo Dewa Srani, angger kulina jagongan karo anakku Dewa Srani, angger kulina dikeloni kok nak ya tresna dhewe. Anakku ya ora kalah. Anakku ora kalah karo panengah Pandhawa si Janaka. Sugih-sugih Dewa Srani ketimbang Janaka, dasare ya dadi ratone negara Tunggul Malaya piye? Kowe gelem apa ora Cahayu? Nyuwun pangapunten. Sampun dados patembaya kula. Mboten badhe ngladosi tiyang jaler sanes. Saklintripun Kakang Mas Pangeran Janaka. Kepara badhe kula entengaken pejah kula batobat. Yen kowe nampik marang panglawure Dewa Srani anakku, ateges kowe ngremehke Betari Durga. Ayo, kowe gelem apa ora? Mboten badhe kula kersa bosen urip kowe. Ayo, kowe gelem apa ora? Kowe gelem rabi karo anakku Dewa Srani apa ora? Mboten. Mboten Pukulun. Ngremehke Betari Durga kowe. Ayo, gelem apa ora? Kurang ajar kowe Dresanala. Ucap kacarita nalika samono Den Ajarwani risang Dewi Dresanala kaliyan Betari Durga dasare anggenira Ngajarwani anggenira mala ganthang ngagem rantai ingkang sak lengen gedene wauta giya bengok risang Dresanala sambat sura pambengok risang Dresanala amarengi miyak langse Gumbala Giri. Miyak langse Gumbala Giri. Bayi ingkang sajroning kandhutanipun Dresanala ingkang umur Sapta Candra utawi 7 wulan
medal saking angganira Risang Dresanala lair cenger bareng kalian pambengoke Risang Dresanala miyak langse Gumbala Giri miyak tegese buka langse tegese selambu Gumbala tegese brengos Giri tegese gunung bayi metu lewat gunung sing kebak ana ya lair cenger jabang bayi lanang glewo kaya pratimas golek kencana Siwa mancing Bukan sayati tetes wasko adine jiwa mati Dewa Srani Dresanala gawanen lunga Dewa Srani Dresanala lakon dadi bojoku adine jiwa mati Kuku sing dupa gumelun gening gentiasa ngabake kawengku sagung jajan nanging sangetang iki bisa ngresi Aneka putra kang hanjok saking wiyadi Topat bayi iki anake Janaka kelawan si Dresanala bakal tak lebur ana sajroning kawah Candra Dimuka
krana yen ora dewasane bayi iki bakal mbebayani tumrap si Dewa Srani. Iya, Slendra kang rasa slendra kang jiwa. Kelakon mati dina iki tak cemplungake ana madyane sajroning kawah. Endut candra di muka kowe nang. Semareka den prayitna semurire eka ambali titiyani gandayani Om Trisanya Purnama sasi gilar-gilar gilar-gilar semedining tengahing latar milangana lintang Bima Sekti Ladalah mbegegek ugek-ugek sadulita hemel-hemel lae-lae pranyata Gusti Maha Adil marang umate jabang kang isih abang sing durung kalepetan ing dedosan lah kok wis dicemplungake ana geni murup tujune ana Semar ya aku bakal ndedonga marang Gusti kang murbeng dumadi supaya geni candra di muka ora dadi jalaran patimu nanging malah dadi sumbring kekuatanmu. Eling-eling Semar Badranaya titisih Sang Ismaya manteng anggenya nyuwun marang purbaning Gusti kang Maha Kuwasa geni kaprawiran geni kasantosan miwah genining kawaskitan ngumpul dadi siji kaya didadar risang jabang bayi dadya Jaka Kumalakala.
sik. Iki sapa lan iki ana ngendi? Kok ana geni kang ngupeng marang aku? Sampeyan niku nek nyeluk kula Simbah. Lho, kowe apa mbahku? Mboten, ning wajibe kedah ngoten. Sampeyan nyeluk kula Mbah utawi kakek. Lah banjur jenengmu sapa, Mbah? Nami kula Semar. Lah yen aku sampeyan niku durung duwe jeneng. Lho, lah yen ngono aku jeneng ana to, Mbah? Nggih. Gandeng sampeyan saged gedhe awit didadar saka wisa-wisane geni. Jagat nyekseni kula paringi tetenger wisang geni. Sanggeni sing dadi jenengku. Nggih. Mosik. Lah kok aku bisa mapan ana kene iki larah-larahe piye, Mbah? Bocah kok cerdase kaya ngene. Mriki niki jenenge Kawah Candra Dimuka. Kawah Candra Dimuka. Papan paukuman kagem tiyang-tiyang ingkang nandhang luput. Wong ngono, Mbah. Nggih. Dados nek tiyang-tiyang nandhang dosa, duweni kaluputan, duweni kesalahan, papaning lebur dosa inggih mapan wonten ing endute Candra Dimuka mriki. Banjur saiki aku arep takon, Mbah. Tanglet babakan apa? Yen aku tumitah ana donya kene, mesti wae aku duweni bapak lan sibu. Lah bapake Wisanggeni kuwi sapa? Ibune Wisanggeni kuwi sapa? Mara coba wangsulana, Mbah. Inggih. Sampeyan takon bapak lan ibu sampeyan. Iya. Sampeyan nek pengin weruh sapa sejatine wong tuwa sampeyan aja takon karo Semar. Sampeyan takon karo dewa-dewa kabeh nika. Dewa kuwi nika sing dong gawe sepatu nika. Padha gawe sepatu, padha gawe jas nika. Nika jenenge dewa. Mang takoni sapa bapak sampeyan, sapa ibu sampeyan. Lah yen ditakoni dewane padha ora ngerti banjur kepiye, Mbah? Jotosi mawon. Lho, kok dijotosi? Nggih no. Dewa niku kudune wis ngerti samukawisipun. Dewa niku wateke ngerti sadurunge winarah. Yen ana dewa ditakoni apa meneh sampeyan takon bapak sampeyan sapa, ibu sampeyan sapa, nganti dewane ora ngerti, jotosi. Dewane ora ngerti, jotosi. Wong ilahing sekaring bawana langgeng. Iki ana bocah lagi wingi sore durung ilang pupuk lempuyange, munggah drajak-drajak ana kayangan malang kadhak malang kerik. Kaya kuranging Subasita kang sarta tata krama. Jenengmu sapa Kisanak? Kowe tambuh karo aku. Jenengku Bambang Wisanggeni. Kapara nyata.
nitik saka busanamu. Kowe nganggo sandangan sarwa mompyor nganggo sepatu kowe dewa, aku dewa. Jenengmu sapa wa? Jenengku Bathara Indra, dewa saka Kayangan Kaendran. Kaendran, ya. Kowe munggah ana kayangan katon ana babakan sing arep kok takokke apa perlumu he bocah wingi sore. Aku mau ngarepe bakal njaluk katerangan. Njaluk katerangan babakan apa? Dewa kuwi watake wis ngerti sadurunge winarah. Dewa kuwi wegek, dewa kuwi pinter. Yen pancen dewa wis ngerti sadurunge winarah, Bambang Wisanggeni arep takon babakan apa? Sapa bapakku, sapa ibuku? Ayo pangsulana. Lho. Wong nembe ketemu wae nembe iki. Aku tepung karo Bambang Wisanggeni iki ya lagi dina iki. Kok mbok takoni sapa wong tuamu genah aku ora ngerti. Dewa kuwi kudune ngerti. Kowe ngerti apa ora? Aku ora ngerti. Oh, njaluk Jwatasi. Wah. Hoi, hei. Wah. Wow. Wow. Oh. Ah. Oh. Ah. Wah. Ya jagat ya dewa ya Bathara. Kayangan bubar mamut sing dadi kahanane. Bareng ana timbule bocah wingi sore sing keduga munggah drajak-drajak ana kayangan. Jenengmu sapa Kisanak? Bambang Wisanggeni aranku. Nganggo busana sarwa mompyor kowe ya kelebu dewa. Iya, ulun iki ya dewa. Dewa kuwi watake ngerti sadurunge winarah. Dewa kuwi ngerti sadurunge winarah krana dewa duweni watak kang masis kang sarta wegik lantip panggraitane. Bagus. Kowe iso nggelar kudu iso nggulung. Jenengmu sapa wa? Aku Bathara Brama saka Kayangan Swarga Dahana. Aku bakal takon karo Bathara Brama. Bapake Bambang Wisanggeni kuwi sapa? Ibune Bambang Wisanggeni kuwi sapa? Lho, iki bocah iki kepiye to? Lagi ketemu kok wis takon bapake sapa, ibuke sapa. Wah, iki genah putune wong kucluk iki. Aku ora ngerti, aku kowe ngerti ora? Jare dewa kuwi wegik lantip sing dadi panggraitane. Ngerti ora? Aku ora ngerti. Melu tak jotosi. Oh. Bah. Wih, iki dolanan apa? Ayo, bubar, bubar.
Waduh dolanan remi kena obrakan. Jenengmu sapa Le? Bambang Wisanggeni. Kowe sapa jenengmu Dewa? Aku Dewa Temburu. Temburu kleru temburu. Temburu kleru temburu. Temburu. Kowe munggah kayangan. Aku arep takon bapakku sapa, ibuku sapa. Kowe nek tekon karo dewa kowe kleru. Lho, kok kleru dewa ki jare pinter. Lantip sing dadi panggraitane watake ngerti sadurunge winarah. Ya dewa ki ngerti sadurunge winarah ning dewa ki ya makhluke Gusti Allah. Kepinterane kuwi winates. Aja takon karo dewa sing biasa-biasa kaya aku ngene iki. Kowe kleru takon karo dewa Temburu. Lah kudune aku takon karo sapa? Dewa Temburu. Takono karo sing dewa sing tangane papat. Kae jenenge Bathara Garu. Sapa guru, Ding? Bathara Guru kae pimpinane kayangan. Yen dewa-dewa biasa kaya aku ngene iki ora bakal ngerti ning nek yen kae dewa pimpinane dewa sing duweni panguwasa tunggal kayangan Suralaya. Titikane pimpinane dewa ki tangane papat. Takono sapa bapakmu sapa ibumu. Lah yen Bathara Guru pimpinane kayangan ora ngerti lagi Jatasana. Matur nuwun ya Dewa Temburu. Tak temenane Bathara Guru. Hati-hati ya Le. Selamat. Ora melu jotosi ya. Ben kayangan tak gawe geger ya ben Bathara Guru jotosi ben rame pisan sumbutne karo biayane. Wis mbok dadi apa ya? Redo mangawur awuwurahan dangarane ngajurit gong maguru gongso tatakaya butula wur panjriting turangga esti miwang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja lelayu sepit Durga Pramoni wonten dawuh pukulun kriwikan dadi grojokan gojekan dadi tangisan. Maknanipun kados pundi pukulun? Ing sekawit aku wis mituruti apa sing dadi pamotahmu anggon kita lan anggone si Dewa Srani duweni gegayuhan supaya panjenengan ulun perintah mring Bathara Brama kinen misahake katresnane Janaka kelawan si Dresanala wis ndak tindake kanthi bener becik. Nanging kenang apa bareng kewajiban panjenengan ulun wis ndak tindake kae ana bocah wingi sore gawe goro-goro satemah kayangan ke taman goro-goro kagiri-giri dewa padha bubar mawut. Aku ora melu tanggung jawab ing reh perkara iki. Sing baku Bathara Guru wis bisa nindakake apa sing dadi pesambate Betari Durga lan si Dewa Srani. Nuwun nggih. Ampun masuk melanging penggalih wadyabala saking tunggul malaya andhahanipun Kang putra pun Dewa Srani ingkang badhe nyingkiraken lare menika.
Brabara kang kumingal Prang campo samya medali Lur dadet wirateng kota Dan mangkong mangung sangiti Mencang sang ngaji mijil Senggono Andedel gayung gegono Risang Ramandaya Padyana Yaksa Gung Cangkrama Namane wel katak sini jejagi jroning ware Badha kulam tanpa tuwuk mina-mina Jaladri Mila gugu saben ari Gagap gugup garagapan Kyai Paduka Hamiji dateng kula pun senggono lumantar aji pameling Kula sampun marak mangarsa wonten wigatos ingkang pundi dene Paduka Kyai Semar Badranaya Hamiji dumateng sowan kula Hanoman Ing ripalungguhan iki Semar Badranaya njaluk pambiyantumu ya. Punapa kewajiban ingkang kedah kula sangkul Kyai. Dina iki Bendara Kundara Janaka lagi ketaman duh kita utawa nandhang kingkin. Awit katresnane bendaraku kelawan si Dewi Dresanala widodari saka kayangan swarga dahana pinegatake dening Bathara Guru. Amarga Bathara Guru ngebotake sambate Durga dewaning panggoda, dewane pangrencana. Durga sambat
marang Bathara Gurawe ditangisi anake lenang. Ya kuwi si Dewa Srani. Mula ya Anoman. Bantunen Bambang Wisanggeni kaya anake Bendara Kundara Janaka kang sarta Dewi Dresanala kang wis diwasa. Mula kae arep disirnake karo barisane Dewa Srani. Jumangkao kumrembyao sisa-sisane tenagamu anggonmu biyen dadi mantan gembong Senopati Swela Giri ketokno ana ing lakon iki Anoman. Nyuwun pamit Sang Kyai Semar. As